Iya, sababipun aku yo kumpul. Orang-orang lagi wong kabeh wong jebul tiweng sinatu samudra mung kanggo nutupi pati. Pati kumpul. Lagi kumpul. Bojoku dikawani adikku. Cinta. Yayi sopo jebul dina pentas kakeman dumo aku lamis Yayi Harmawati ngeboti sopo wong wedok ora iso dipercaya aku pengen mati kok mung sampe kok terus sikit-sikit kok mati. Sampai dunia itu digelar, wong lanang itu dijebak wong wedok, sip-sip. Ana laju. Kulo bina penting sadherenge padha kok. Yen karo bojone dhewe iku aja mati. Mun sampeyan iki ana tinggal bojone dhewe, bojone ditinggal wong mati terus iki piye? Betul satu nangis Wong mereka isih duwe wong tuwa masih gadah yang sepuh sapa wong tuwa sapa ngomong ning bodo ati mereka ngomong bodo aku tak takut jadi bapakku iki Kresna Wisnu bapakku sebenarnya Wisnu apa Kresna? Ya jadi bapakku Wisnu cilik kok aku ora ditunggoni. Udah lahir hati di bawah aku lagi tunggon kamu waktu aku. Malah aku ditinggal waktu aku ingin dino aku ditinggal bojoku. Oh, rasa ditangisi. Orang Harmawati orang pantas ditangisi. Wong wadon biasa. Orang pantas nyambut nyata sekali. Aku didungo alih blokan Jufresto. Ditinggal hati orang nangis opo wi. Pantas ditangisi. Nangis. Aku terus ratu itu ilegal terpuji-puji itu ratu itu gara-gara tangkap wonten garwa Pranestari wonten garwa Solir ratu menang milih ngomong lho wong wadon sak prajurit Kresna pirang-pirang wong wadon sak prajurit Kresna ayan ora pantes nangisi Harmawati cocok aku biasa kira Prabu Sobo Rabil wae openo ora bakal dilali aku lain mau bisa terus ngoten niku atiku atiku tembur aku ora bisa aku digawe wong karo bojoku dhewe mulo sanjane perkara napa-napa aku dituntut dhewe diceritake kancane contoh bulan-bulan wong sampeyan lho akeh kok boleh sing ngomong metu kali anak-anak pendulur gayeng-gayeng
ngopi-ngopi kalau anak-anak penduduk iya anak-anak penduduk oke ibumu sih jadi gatot kocok iya iya aku bulan ketemu karo gatot kocok kabeh kok itu banding-banding roh aku iya aku kok gatot kocok kabeh dong ngalem dong gatot kocok dong jam itu gatot kocok aku ini sih ngomong kabeh video-video gatot kocok kok becik gatot kocok satu sesi ngobrol ngapain tak diorong meter gatot kocok tokaran balun sih sampai diambil kalah sampai di otot kalah ini ibu Farises goblok benda-benda aku sampai jatuh kalau nanti gatot kocok wong nyampang bunga iki dadi wong sing olo ora kajet iki. Mula aku dolan. Dolan iso. Kuwi cah jurusan tari. Ya wis jurusan tari. Itu salah mungkin sampai susah juga beda sekolah taruh sih nopo beda cakrabutan susun aku kapok kok aku tahu juga loro ati aku susah jagat yang sini aku juga sekolah putra Dorowati itu titis wis kowe percaya panitisan kowe percaya panitisan kowe percaya yen kanjeng aku pasal titisin badhe wis sebagai tiap sepuluh titisan kamu betul-betul gagas bangun isu dua tua sih iso dijatuh bukan tapi kalau mau masalah apa mau orang dirunduk kalau itu kalau kancane mau dipikir dewi akeh sih jatuh dewi akeh sih ubi racun itu mereka kurang kocok kurang selaku kurang kopi dirunduk kalian kok mungkin lain nanti dulu soal waktu itu waktu makan opo kuisi diarani tersekonya dipikir aku yang cilik belum ngerti opo katas angin itu aku itu ngaku teh tak juga semua soal pribadi dewi soal dewi opo aku diwene karo tuaku kita juga sekolah itu dibuat dan batik pajak ngomong kayak ngomong ada politik ngomong aku dewi ngomong pajak ngomong kesenangannya dulu air batik kurang aku seperti kabel aku terima menang oposisi kurang gusti marah coba kok nganti garu aku sudah di pengaruh aku bakal aku makannya lagi suaraku malah dicolokkan di ujung kok aku sudah duit sopo-sopo aku juga duit kok dulu bakal tejo masya Allah pakai
sekarang bawa romantik di tahun ke sedikit orang keteguhan melakon adil dilakoni sepiro gedene seksara dadi coba yen umat apa coba bakal manggih mulya ilangke rasa kadonya tegese aja kabodo marang katresnan marang barang apa wae kang ana donya iki awit kang dadi tresna sejati kuwi Gusti kang welas Gusti kang welas kita hulur sedijo lilakno ikhlasno garwamu sifat lawati malah keporo babar pisan bauke sombong lan nyolati ngerti kok disembah rakyat orang kok belum kowe sing teko yen ngira jawaban ora lo sagah anak kok suara semuanya gak acara inti aku ini lagi baik untuk kowe malah babar kowe lah kok kaya anak lagi iki lho kok aku nyembah kowe cek belum makan jago ora tinggal suara rombong untuk kowe kata kula nyuwunake Gusti Patih Pancanyono makan kata aku